Lho rek, tarifiono omah modern. Sing nyekip video iki rugi rek yo. Iki omah iki apik rek yo. Terus regane murah, jerone mbois pokoke. Lah, omahe koyo ngene iki rek yo. Iki ukurane piro, Cak? 6 kali 13, regane 375 rek yo. Iki lokasine cedhak karo Surabaya, perbatasan rek yo. Wis ayo langsung masuk. Ojo lali rek di Solawati yo, mumpung malam selawe. Sing durung duwe omah, muga-muga ndang ketularan duwe omah koyo ngene rek yo. Amin, Allahumma amin. Lah, iki wis oleh pager permanen ngene iki rek yo, loster ngene iki yo. Iki yo wis free pager ngene iki ya. Wis ayo masuk. Nah, lek masalah karpot nang kene ombo rek yo, sembarang mobil nang kene iki sok mlebu bleng rek yo. Wis tak keramik lho, apik rek karpote. Lho, fase tapak depane wis kaya ngene iki rek yo. Lah, iki batu merah rek yo, ala-ala keraton ngene iku. Lah, nang kene wis ana lampu hiase karo keramik sampai mendukur, plafon PVC. Lah, nang kene iki ana cendeloe rek yo. Wis. Lah, terus nang kene iki ana ruang tamu outdoor. Pun Pak, mboten napa-napa Pak. Ruang tamu outdoor rek yo, sing dadi enak rek yo. Cara ngono sampean lek duwe tamu kena gerasan-rasan ndek kene iki, wis gak usah digawa mlebu menjero rek yo. Ben kekayaanmu ben gak diintip tanggane, wis cangkruk nang kene ae yo. Wis nang kene iki wis ana taman ngene iki rek yo. Iki kek ana lampu lek bengi apik rek yo, mbois lho yo. Lho, ana anu, sapa? Ana sapa gonder. Nah, iki pintune kuku tarung rek yo. Wis tenang ae. Kayu kuku tarung wis ana smart downlock rek yo, wis anti maling yo. Lah engko sampean karek metek iki kodhe buka dhewe. Lho, subhanallah. Lho, apik rek yo. Oh, delon wall molding free. Lah iki wis ana nggone TV iki. Yo. Iki gak free ya yo, engko tukun dhewe engko dikira free. Lah plafone wis PVC ana lampu hiase rek yo. Telu nang kono ana kaca kena gawe pencahayaan lho. Iki kena gawe foto-foto estetik rek yo. Kancane sampean ambek ngene-ngene iki rek yo. Wis pokoke gak rugi duwe omah iki rek yo. Langsung digas murah. Kamare ana loro rek yo. Lah, iki kamar pertama rek yo, kena gawe area ambekan sahdu lek bengi karo bojone sampean. Gede rek yo. Wis aja lali cendele ditukokno gorden. Wis full PVC plafone. Lah, iki pintune shredding rek ya, kaya ulut kejugur uli ya. Lah, terus saiki ndek kene cahe, Cak. Lah, iki kamar mendine rek ya, sing super gede, kene gadus wong 23. Wis full keramik, shower, klosete nggae kloset duduk. Lah, iki wis ada sabun ready sing hobine nyabun langsung digas. Wis. Lah, iki rek ya, wis full apa iki? Boto abang ini kira yo. Plafone wis PVC. Nah, iki area dapure rek yo, dapure gede. Lho, wis nge-L ngene iki. Kene nggone wastafele, kene kompor taneme rek yo, mbois rek. Kene nggone magicome yo. Wis engko nang kene sampean aturan dhewe kena gendek-gendek barang. Wis full plafon PVC. Iki kamar kedua rek yo. Kamar kedua wis hampir padha lah karo kamar pertama yo. Wis tak desain anti pengap ono cendeloe sisan ya. Pintune padha rek ya, sliding kaya ulut kejuguruli ya. Terus nang kene saiki rek ya, area umba-umba. Home service kena gawe umba-umba. Lah, kene wis tak colokan, kene nggih tak ke ikran rek ya. Kono soalnya fiber sing kena dibuka kalau ditutup. Dadi lek panas sampean anu apa? Nah, itu rek ya. Lek panas tetap kepanasan udan gak ngarep udanan. Wis ngono rek yo. Wis saiki iki rek yo rego ukurane 6 kali 11, regane 370 yo. Lek sampean pengen kamar telu nang kene yo ono rek. Modele wis kaya ngene, regane piro Cak? Lali. 375 rek yo. Kamare 3 yo. Wis ngono ae info teko aku mbek sampean minat pengen survei lokasi bendino tanterno soal iki cedhak karo omahku. Gak usah izin, gak usah sungkan wis WA njaluk kapan survei sampean aturan engko tak share log. Wis ngono ae yo. Untuk nomor WA aku ono di bio profil. Assalamualaikum, bye.